Ayo, ayo, ayo. Thank you.
Sing angon bingung. Awakeh. Rusak. Dijogo, Pak. Dijogo. Bantenge sak angkringe dijogo. Hei. Matane milih. Awas. Awas. Sing jarak cah cilik sing uber sing cilik. Dijogo. Pedete dulu ucul to. Ala banteng. Gudel, ucul ala kebo. Suro! Suro! Oh,
Sopo ke? Ayo, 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 ayo. Lari. Kabur. Lari. Lari. Ayo lari. Thank you.
Tak gagas aku
mripit angin ratri tansah. Thank you.
Warsito Budoyo. Jos!